Cinta tenanan karo aku ya ora apa-apa. Ya engko dijajal ya. Nek nganti engko sapa sing petuk sikian ya. Iya, wis ora apa-apa rasa kuwatir bojoku ya ini iki lamur. Iya. Sesi jaman. Karo aku tak toto-toto arep tok gandrung ki aku malah gembrobyos. Iya. Lah yen apa kok gembrobyos? Lah nek ketoprak iki rak ya apike suarane halus. Nggih. Punten dalem 1000 Kang Mas ketoprak kok suarane ting kluthuk ora karu-karuan. Potek-potek capek. Mbak Elisa karo Salaso ya sinden sing lagi ngetren ya ana ing medsos ya matur suwun kok pundakmu tok kae uwuh barang ki men ngopo ini bunga biar berbunga-bunga kaya mantene ya ngene iki kudune ben ceria cerah mewarnai Indonesia ngono lho amin ya anjen bener sampeyan dikersaki karo Pak Haji Yuswanto Pak Yuswanto nggih supaya dijak Mbak Elisa aja nganti keri oh iya ya ora apa-apa mergo ya lagi apa jenenge lagi dadi kesenengane warga masyarakat kok ya nak ya iki piye kowe penemumu Mbak Lintang Kairo iki mau biasa luar biasa to nggih hebat sangat Mbak Lintang sih cilek timek ya wis iso jineman kutut manggung ya pinter wah wis jelas sesuk gedene wis sugih ya sugih kawero sugih duit barang ditelateni nduk ya apa ditelateni ya le sinau budaya Jawa ditelateni budaya Jawa bene kaya Elisa kuwi telat le sinau budaya Jawa wis telat iya wis gegeden wis gegeden ya ora apa-apa tapi tidak ada kata terlambat kok sinau budaya kok ya bener sesuk ya ora apa-apa saiki ya ora apa-apa matur suwun ya iki kula ajeng derek mangayu bagya nggih Pak Yus nggih selamat kakak mempelai berdua Mas Irwan kalian Mbak Sari amin pangapunten wau mboten sida cendol dawet karepe ajeng ngeten kula tapi nggih mboten sida kok ora sida ngopo kula penunggu waune kalih Mbak Ika wis dandan timik-timik Mas kula ajeng pentas pun matur ngaten lah kok ora kok dipentaske mengke nggih Mbak tasih jam 8 terus mlebu meneh terus ra diundang-undang sidane aku melu joget melu nyawer mau ora sida nyanyi malah melu nyawer melu penontone nggih matur sembah tetep nyanyi kok Pak iya heeh arep ngaturke apa kowe iki pamundutan perno-perno lho sa iya napa mawon lagu Blitar sing nyuwun Pak Haji Yuswanto ya kowe kudu iso ora nggih Blitar niku wonten Blitar saged Blitar iso sesideman wonten terus kowe mau iki ana kon fragmen kowe kon gandrung aku ayo gandrung Pak Seno heeh oke piye kok mengke kula nyuwun pangapunten riyen Bu Agnes nyuwun pangapunten niki namung ten panggung nggih mengke menawi kula boyok bajul lipun Pak Seno niku namung ngapus-apus maksudnya piye kuwi maksudnya piye kan nek gandrung kan berarti aku kan gandrung to etok-etoke jatuh cinta to iya padahal aku ra gelem jatuh cinta sakit jatuh cintai sakit yo sakit no mergane ngopo yo nek loro cinta ki ra ono BPJS nek loro biasa ngono ono BPJS nek loro ati ngono ra ono sing jamin Pak oh ayo mbane wis sprene ora payu rabi ya ora gelem mergane ora tau iya ora rabi-rabi mergane wedi karo cinta dadine ya supaya iso rabi kudu kenal karo cinta kok ya kudu kenal ya Pak ha iya kudu wani cinta iya kowe engko gandrung aku ora apa-apa wis nggih cinta tenanan karo aku ya ora apa-apa
Ya engko dijajal ya. Nek nganti engko sapa sing petuk sikian ya. Iya, wis ra apa-apa rasa kuwatir bojoku ya ini iki lamur. Iya. Nanti ndelok streaming ki ra cetha. Iya. Blitar sik diaturake. Iya, lagu Blitar diaturake monggo. Alon-alon kok lagu Blitar. Pak Haji Yuswanto iki asline saka Blitar, sakulawarga iki asline saka Blitar no. Oh iya. Mula nyuwun lagu Blitar, dek neng Ngawi wingi ya nyuwun lagu Blitar. Ya, monggo diaturake. Ya, alon-alon cah. Lagu Blitar. Ya. Monggo. Ya, Mbak. Beli. Bawa napa langsung? Langsung niki. Langsung ya kena nek kowe iso bawa ya apik. Ya. Nggih langsung mawon nggih. Nah, ra urung ya ming langsung kok ndadak tantanganmu kaya ya wae. Iya. Ya, mangga. Saben bengi piye kok ora gek nggih sekejap Blitar kutha cilik kang kawentar edi peni gunung kelet sing ayakni Blitar jaman Jepang kekempan petang rambang sing dipimpin
Matur sembah nuwun. Sawi-sawi. Nah, kowe wis mulai mundhak kepinteran wis mulai mundhak ngono kok. Iya. Mundhak nggih. Lah iya, ya tembangmu mbiyen paling ora ming podang kuning, ngono. Sing tok nggo paitan ming podang kuning saiki wis gelem sinau tembang Blitar. Nggih. Iya. Sae niku tembangipun nggo sinau sejarah ya Pak soalene. Kok iso sinau sejarah sebabe? Kan dari tembang Blitar ngerti ceritane Beta Berontak, Supriyadi ngerti, Soekarno ngerti, Majapahit ngerti. Oh iya, ya apik kuwi perlu dirapalke. Iya. Tembang Blitar. Mergo Pak Haji Swanto kuwi anu asali saka Blitar. Saking Blitar nggih. Mula nyuwune mesti tembang Blitar. Mulane mesti tembang Blitar. Ya. Iki sih ana sing disuwun Napa Pak? Lagu Sesideman sing nyuwun saka sik tak wacane. Ya. Saka keluarga alumni Universitas Jember. Oh iya, karo Kafisip keluarga alumni Fisip Universitas Jember. Oh iya. Diaturake dhisik. Sesideman. Karo aku tak toto-toto arep tok gandrung ki aku malah gembrobyos. Iya. Lah yen apa kok gembrobyos? Lah nek ketoprak ira ya apike suarane halus. Nggih. Punten dalem 1000 Ka Mas ketoprak kok suarane ting klothok ora karu-karuan. Potek-potek kapet. Iya. Lah ya ora kepenak dirasake. Iya. Ditembangke sik. Tembangke sik Sesideman. Ya. Kaya ngapa? Heeh. Wiwitane anderek sang peke Priya bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe apa toprak iki engko diganti ganti napa? Diganti gandrungan sinden karo yoga ning sing suami istri tenan. Sinden derek mawon kula. Oh iya iki mesti apik mergane asline sing lanang ki ora seneng. Oh iya. Heeh. Sing lanang wis ora seneng, sing wedok ya wis ora patek seneng ku ora apik malah. Iya. Jenengan mboten sida kula gandrung meratine. Aku gila ya. Kok nyesel lho. Hah? Engko nyesel lho. Ora. Iya. Aku wis arep mangsuli wis bingung sik. Nek sing wedok omongane kaya potet-potet ngono lak ya. Iya, mangga. Bendara terus yung-yon selendang kuning kang sangking bukir Enak. Swara kurang pramana ning wasis angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno Sesideman.
isih patenono timbang kepisahan selesta barewangi samudono lawan kula warga karwalan putra Ya. Iya. Ya. Neno liwat kincanging alisku wasahan landang hatiku nadyan was ling serius aku isih mampu nglateni selahmu kok kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuwongan riko jiwa ragaku kawura kehormatan mempro rukun ngadepi Ya. Iya. Neno